Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Sedulur semuanya, kali ini saya dan rekan akan melakukan perjalanan dari Kasembon Malang ke Kebonsari Mojo Agung Jombang. Selamat menonton. Bismillahirrohmanirrohim. Pasar Kasembon. Wengi iku rembulane isin ngetokne wujude langit mendung uga nutupi cahyane lintang sumilire angin sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku. Aku konjengan buka acara bubur-bubur ta. Nek bubur iki gede dhewe wis gak Kono iki men tak pamiti. Wis gak jawab. Oke Bu, hati-hati. Sing ndi? Ya iki lanang terakhir ngarep iki wis. Oke Bu, hati-hati ngono. Sing winginane ngarep-ngarep degaran ibuke kok gak meneng ae. Anteng. Biasanya petakilan. Kan mau lipat kene nggon aku. Iya. Aku kalau bareng. Ya ketemu anake kok. Oh. Lah aku kok nek jalan dhewe aku nek ngomong mulai gak wani aku. Turun aku. Kalau sesuk arek-arek. Yo, aku kok nek ngomong gak dipapak. Gampang aku ngene. Aku lakukan piye? Aku gak dipapak ya ora mulai. Sesuk kan budal sudah aku juga. Oh, budal. Sing lanang kerja di Tulungagung. Yo. Sing wedok, Ndek? Dan saya ngono lho. Lurase BBI. Berarti pulang tiap hari ya? Lah, Nek sing di Tulungagung mulai saulan bisa. saulan pindho. Gahari. Aku wingi ku apa gak konsentrasi jawab itu. Ngijing ndek Sowo. Ngijing, mari. Ngijing makam. Wis mari. Wis kadang ngene iki mendung iki krepuk-krepuk. Udan sesuk awan udan. Lha iku mari ngijing lho kono udan. Dan di situ arepe gak pas poso ngono. Aku nggak acara dhewe. Terus yo cerekel ngono iki. Wis pesen aku ndek iki kandangan iki tandinge kanan jalan itu. Ini kita. Sing panjang tapi Oh, gak sing kan pendek-pendek. sing kepala tok gak? Lah aku takut izin di Besowo itu oleh si aja kan makam liane gak oleh. Oleh jane. Oleh kan kesempatan untuk wong ngene. Tapi gak oleh. Ngono wis aku ngomong mbak ibu aku kan pengen izin lah gak poso wis gak usah poso-posoan. Ini gak apa-apa wis terus kayak begitu. Suwe-suwe kok kabeh ngomong gitu sing gawe kijinganku yo ngene. Lho, mboten pas-pasan ta ngijinge niku. Mboten pun lho, ngono lho ngene-ngene. Suwe-suwe kok yo wedi. Ya wis tradisi ya. Ya, cuma pamone gak poso iki pengiling-ilinge lah. Kuwi pomo ninggale bulane apa? dinane apa pas pengiling-ilingi ya. Oh, pas anu. Lah mangkane aku nggawe acara dhewe ngono iku.
kok suwe-suwe kok wedi gak manut terus ngenteni saulan masuk gak ngerti sih akhirnya manut iku wingi oh nek diomongi cerekel ndene ya manut Tukangnya ngomong apa? tukangnya kula sian nate iki motor iki wingi sing ngetokne ngono aku Oke. kula sian nate sak masange pindah Nah, lah suwe-suwe sing dikengket masang kula maksudnya kongen gedhe lah kok kula kesurupan tapi ya sebuah hancene kebetulan mbah hancene piye gak ngerti ya. mbah hancene kebetulan pas kaya kesurupan mereka ngono gak kok ya mendo gak sido pun kula titip nenten mriki Pak nggih ngono ngene sing pembuatane iku mek iku nggih suka apa iki Hmm. pembuatane Oh berarti pesennya wis suwi. wes tak titip ndek ngene wong sing gawe ndek oh nggih kok lho kenapa-napa ngene iki warung kebon malur terus ngono sing ndek kadang iki gak manut aku ndelok di Google kan gak masalah iki jarene gak ono waktu ora ada gak ono harus ngene ngono nek manut iki manut Mbak Google ae jujur Sampai beli dengan pakatan. pedok suwi gak pedok ya. sampai mbak aku gak tau komen pokok muncul ya dan jenengan ki masuk grup mana apa kak? Aku di grup Di grup. Wes masuk mana ta? Ya. Wes kan dhisik tak lebokne suwi ya ta. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang hanya seni langit uga bumi Pasar Kandangan. muga Gusti kang kuwasa paring iti saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku seneng karo caramu yen nyawang aku ya seneng karo sikap lincah manjamu asam kemuyumu kae
ngono wis. bungai Ibu iki hatiku dibakuli kan iki barang dibakuli saja. Aku lo ke tanggal piro ya? muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase. Dok, oh ibu tidak lupa. Ya kita udah vitamin. Kan aku nek sekitar kono sunat nek kan arane rono. Oh ngono. Terus ada cilik-cilik ya. Kan bedo melok. Ngono ya nyepu wong sori. Banyak sunat. Itu ngatus jadi sangoni sakit. Terus disangoni, sesunat disangoni. Yo, kan yo Seneng, cilik kan ya. seneng to. Tapi kadang lihatlah ditukokne apa ngono. Kadang iki peran Pak ditukokne tas iya saya. Tapi 1.500. Oh sing digone koko kuwi ta. Oh, iya, Dek. Kunci ya. Koko kuwi ya Masa koko itu? koko apa sapa to? Enggak, kunci loh. Iya. Kan nembong, Mas. Kuwi nek Berbugang. ana hadiahe apa ana penghargaane Kado apa kebean memang dia nek ini. tas. Bila kan gone ro iku lihat nek tulisane aku sudah disunat foto sampai kursi situ ada lor kuwi sunat foto di gunung. lah terus kene bosane ibuke si foto nek kono aku perawat nah rek ya status oh klay ya Anu apa lancar. ini tanggoku arep urip to etan kuwi ya ngono terus sitok lor kuwi Cecek ilang ngombo iki. jodoh kok gak Cecek ngene ora iku lak lah ngombo. dibah nih dibalik Oh dibahne wong ya. Gak paruan lho. iya nenek kayak periksa pemene kontrol itu nek gak iso moro diceluk kan sing sitok Iya. Ono kontrole barang. ya Yo enek. nek moro nomor itu neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mang
sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endah rembulan sing ngetok wengi iki isih endah lelatenmu marang aku. Endah lintang kawuryang ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku. Isih endah rasa tresnamu marang aku. Sajak plosan iki gak tumon di rumah wong iki. Anak gak tumon di rumah sajak plosan iki. Beli sana dulu. Misalnya anak sekarang kan yang masih ada kayak si cikiran si emangnya bisa kan ya mesti nyapok ngomong-ngomong baik ngasih sakit dengan durasi ya anaknya sendiri. Kayak acara pokok. Ora lah terus Bapak yang kan bapakku sih kanu terus anakku masa arep ditinggal Ngumpul ya. ya gak ya mek anakku sih tau ya wong telu di omah kuwi masa arep metu aja di omah lah jek sore aku wis turu Jek malah anakku bakar alah bakar kayu wong loro saiki kan dhisik kan tonggo-tonggo kuwi jeruk rapi nek blungkuk nek kono saiki wis padha rapi arek wis mencap ora dadi aku lek Jawa lang Karena lombok lah. gak aku gak nate lho Kan ada ya ora tujuannya mengeluarkan ya. saiki lho semono aku terus mbahku piye aku lho mek nandur jagung tak tebu Bae wis kata nang Tegal ya. juga ngomong pikun wis ngene iki mubeng awan yo jarang Jalan-jalan. ya wis nang pawon Oh tapi mau sekitar rumah ta. ya Jalan-jalan. nek leno iso teko embong Sing balekne paling tanggane paling masih keterne ngerti. heeh Tahu sistem Togong tahu. ya tahu habis ro tanggane tan kuwi nek pomon kanu mesti tak titipne kuwi wis ro nek digandengi nek setengah nek digandeng tok wis ra teko-teko nggon rada setengah digeret Oh. ya apa bisa Pasar Moro. ngomong tuwek bisa bar yo tapi yo kadang yo sabar ilang Iya, Tapi wong pekun wis gak kena dianu. Gak kena disalahne wong pekun. iya wis maem jare durung. Durung maem jare wis. bis agon-gon kuwi nek dirongol ditoki ya sapa sing bis kenal wis sapa wae aku kosong aku bis di kono
ya wis karep. Ya arep di tak resiki. Kadang yo putih gak penak. Apa ya tapi anyar ya yang tuh anyar tuh ya kita ini tuh anyar kita ini Mentari kandangan ini ruang Jadi mati ya. tapi dari itu saya kukut kan kukut kan pernah di itu jadi nah paling di Bandung Bandung karena pilih suci kan aku ya Oh iya. sering paling kan lumayan itu. ya rawan kan ini nak lihat dulu Raden ini bisa biar Jon di apa di AWW mesti banyak belanja nek wis ngene iki malah gak tenang. Tapi bekuwek. Juni yang nggak belanja pas mau kalau katanya apa jenis terawih buat buka belanja sepi kan nggak bodoh ya Dari sangko sing traweh sebagai nggak terawih ya gak makan belanja sepi pas beduk. Ini berat dan iya untungnya kan Wengi iku rembulane isin ngetokne wujude langit mendung uga nutupi cahyane lintang sumilire angin sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku ini bukan sapi Mai. itu sapi gak sapi perah deh itu tuh Cuk. Baru. Apa dia kok oke gitu. kendaraan ini kan ini toh ceritanya kan lupa Pak Ajis kan kendaraannya gak iso dan itu kan kayak yaudah aku kan ada isi wong akeh kan gak sebenarnya terus aku kan mau Pak Pri kita tapi Pak Ajis sih kendaraannya ini gak belum fit mungkin gak balik gue aku nih ngono neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi
Muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Aku gini ala wangi paling di gereja aku kan tak jelas. Lah kanui kan kok beda-beda jam 09.00. Lah nek jam 09.00 kan menisap garian ya. Jam 10 wis mulai. Lah budal jam 10 terus kan yo nyang sik. Iya. Hampir apa berita gitu. Tiap anu nih loh. Jam 8 kan jam 10. Oh ya pas. Pas. Tapi kan jam 10 kurang seperempat mulai dhisik. Terus anakku lari sarapan. Pasar bareng. Mulai yo wis sarapan sik. Kira rekomendasi ini. Apa itu? Celengan ta. Mie ayam mie. Iya ta. Iya, mie ayam enak ya, aku seneng gitu. Mie enak, aku seneng mie. Mie iki enggak sih kayak mie sing mie kok gak dhewe nya gede-gede mie. Dek bendon dek ngarepe apa iki ya enak itu. Apa ya? Pabrik apa ya? Oh, iku nganu ah. Mie ayam apa pangsit? Pangsit. Pangsit ya. Iya, Oh, tahu. pangsit iku. Serena. Pangsit. Anak-anak kan kamu enak. Oh, iya, kan kan Bu. pangsit. Oh, Kan iya. nyeteli. Ada akeh porsine. Ya, porsinya makan harus kan juga di dewek kan itu ya pangsit itu. Nek winginan iku nyoba iku lho lodon ndek gone kandangan ngarepe toko Mas Gajah, tapi anaknya bermabrik. Ini di kandang. Lumayan. Gone Bagas ayam panggang saya di Pak Cuk nuran kulenya pun ya enak ayam lodone di pesen depan iso. Iso pesen depan iso. Masih ini enak lho ngene bagas iku ya. Lah ya enak kok ngawur lho. Seneng ono anak apa kanca rono, kanca Pak teko Malang wis langsung dadak. Sak porsi rong porsi yang Saya ayam gajah ya. Sajam, sajam. paling kasih. Pokoknya kan kemarin tetap bakat tuh, nggak langsung sukses itu enggak kasih. Asam kemuyumu kae bungai atiku. Yus nyepel kemarin ngomong sebelum baru be anakku dengan tinggal di anak gede kan lewat apa YouTube kan tinggal ya Di komen nih, dia. komen ini tinggal baca tinggal di komen yo pesen itu bengi isu tuh besok awan loh lah kok nih mampu
Bangi kono nggak sampai Bangi pun nggak masalah. Bangi itu nggak apa-apa. Berapa semua masih orang gelem nak tulisin gede kan nih wis gede tak kasih gelem sih gede kan. Ya punya kan pun enggak kan gini juga lah. Wes sing tuku nugi. Oh, impor. Pak serap. Konco gue kayak selepan pari. Iya. Saiki sepi ya, Mbok apa ya? Saya Ini kan sampean barang ya. gak melu lah. Aku kok ya gak melu. Iki pas putune anu, Temen bisa poe. Ya Mbak. Jadi Elengku Gojali. tak jiai ya. Jali ya. Bejali. Parman. Parman. Iya. Pakri. Oh, peringatan barang. Ini pas nyambangi putu apa? Bukan nyambang, nunggu putune. Bogone Paujan. Bog. oh kulit kebarusan. Oh. Iya. Oh, iya iya. Aku kok sayatan kok Kalian. Bener aku ya gak teko. Aku eleng kok sing gak melu acaranya pas tak jiang ngene Paujan. Paujan kan melo awake dhewe ndek ngantang ya. Aku. Ya kok awake dhewe beri Paujan terus Oh iya. kae mek Kendri barang kae. Oh, sang- Bendrang kae. Hardi barang itu ya. Iya. Ketemu Hardi pertama kan, Dek. Gone wajan iku ya. Iki pas saja. Muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase. Tak anu, Dek. Enggak, itu loh. Maron, sumber maron. Dek. Aku melu. Melu. Melu toh. Nah, kae iki Tapi gak boleh renang, Dek. Ya kan ngene lho ya kenangan. Iya. Iya. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang hanya seni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Rono. Iya, kalau lho, kok ono jembatan kok. Oh, iya. Iki gampang ngono iki. Teko kene, teko lor. Iya. Iya, tahu. Aku ya tahu. Aku sengaja memang aku lewati jalan sing durung tak lewati. Lah iku lek terus iso tembus endi? Kono salam. Gak iso tembus ngene Kacembon gak saya? Iso. Oh
Kau Wonosalam kau Medawa kok Kasembon iso. Berarti metu iku sik. Lek nang Kasembon iku metu klengkeng. Lek Iya. Iya, kono kuwi. Iya, metu kono. Mesti kono kuwi. Mesti kono. Tapi yang liwati wilayah Wonosalam sih to, pancet. semono ya. Wis omong ya masih. Dalane piye dalane? Ya wis lumayan gak sing Gak sing juwuk lho. Enggak. Apik dalane. Sing iki apik, nek sing ngoro meng rada anu ya nggak. Mendingan malah ngene mimi ayam lho lah. Mu rada munggah anu. Munggahe modhe. Munggah tapi yo penak kok dalane gak sing. Lha kok metu ngene mie ayam. Lho aku tapi kabeh dalan tak. Orang mau senang ngene mie tuku mie ayam dhisik. Ya, mari Mie ayam lepas terus kenceng mie ayam lho. balik Wonosalam. Lho kok nang mie ayam iki lho dalane kene. Terus kok baru kali nang ngene mie ayam sih. Baru cerita. Ono malah sebenarnya kok yo nang kadang terus. Aku suwun nang asli ning ngene jalan-jalan busuk. Iya. Aduh, rumah ketemu tadi dulu, ikan ini kan begini balik akhirnya. Nah, wingi ku nang apa air terjun Tretes itu nih, Medawa ngono lho. Sampai kokon mbek. Iya, sampe Kurang 3 kilo ya begini. Air terjun di Tretes. Tretes. Lu lewat salam kono. Lewate gone BBG munggah terus lho, anu. Lewate BBG lah. Gandrung gitu. pengen arep nyusul Mbak Yayu Rasido. Lah iku munggah rono. Gandrung mungkin lu tadi gandrung. Terus lah. Gorong yang lain aku kan janjian mbek Mbak Yayu itu. Wah, ya kan terus aku ke gandrung tapi saya itu dibangun Lah ya sing Wapi lah saya. Wapi pal wis. Wapi. Anakku tuh jane. Ayo Bu Dek, anakku di WBG ngene nopi kan koncone kono enek. Ayo Lah Mbak Yayu tak enteni sampai 2:30 itu adike gurung nyusul-nyusul kan. Nah iki akhirnya aku wis siap. 2:30 gurung teko adike kok pare. Aku langsung nyang pare dhewe golek bakso srengat iku wis. Bareng wis jam piro ngono. Dadene adike lagi meluncur. Dia kono gurung tuwa jadi ora jam 5 tutup. Iya. kita yo kan terakhir kok apa kan debat bareng nggone paujan kan nang anu nang bali tani kono. Di bali tani iki pecah cilik-cilik. Iya. Nah, Oh, akhirnya nang WBG ku ya. di BPG Iya, ngesana. tapi cek kudu bangun. Terus denganane sing yo pokur kan reuni SMA di kono. Wis ana kolam renang ya. Wes tapi cek proses pembangunan karena di dhuwur kae saiki delok iki lho BPG saiki mati janono deh anak gitu 15.000. Tapi gak ada bawa makanan, jalan bawa minuman, kejogo, lekon. Iku lho sing anu wong wedok. Pengelolaane lho ana. Ibu-ibu lho. karena SMA mau mesti anu di kono kan bu kerjasama kok piye no rado aku sing makanane ke warung isor warung kuwi yo sing kuwi Nah, nek gua tetes iku Melancu ya, Melancu Medawa paling ujung wis noto wis gak ono bahas panen. Terus mulai lewat Balik. enggak, gak balik lewat anu Wonosalam ngono lho aku. Mulihku. Lah teko Wonosalam lho kok udan dhuwur winginane. Wingi ya, winginane ya. Ada ini loh. Oh, Jumat. Puasa-puasa yang ngerudus apa-apa. Ngerudus. Sore jangan ngerudus masih puasa sore-sore gak puasa ya udah. Kok buka di jalan nih. Baru ada udan dhuwur Jumat ini. Rencana buka nang gone kandangan ngono. Lah kok Wonosalam udan dhuwur. Lanjut. Gak, iya di kono ana sengaja punjul. Terus akhirnya pacet udan akhirnya anu wayahe buka. Buka ndek gone soto kandangan. Tahu campur kan di kono punya pojokan tinggal. iki jarang buka ya Mbak dia pas buka tuh gak ada taruh. apa kira banyak servisnya beda Servisnya nanti ya lah. di kandangan
Saiki wis ana kowe sing kemati. Servisnya di Pari tuh kan. Orang kok berat tak servis di Pari. Aku pernah coba aku tak jalan agak sepeda lah bulan. Iki mau ta. Sepeda aku maju Lalu dia kena dia ke Surabaya, yo lebih gaya. Lah ya anak beralas. Nah itu. Mantu. Iya, bisa mau gaya. Mantu Las. Satu. Oke. Ya Kadri Dampit. Dan dampit iku ana arek akeh iku. Akeh. Sulasmi, Kendri, Tugas, Siti, Terus selamat. Slamet. Siapa sing ireng ya sapa? Mas Tugas iki. Sing masuk di grup kira Kendri ya Sulasmi to. Siti ayo metu. Siti metu tuh. Sapa sih? Padahal di omah kono gak gelem telepon. Reuni kae di rumah sopo tuh? Selamat Selamat. di teleponnya gak gelem. Kamu baru ya oke. Cuk, Kasir, Kanto, terus apa? Bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Lali. Wonorjo, aku awakmu, Sri Rahayu, kami atun, Ningsih, Soko, Samiji, itu ya, Wonorjo pokoknya, Suwaji Wonorjo, Haji Rabi. ini telepon aku sadurunge rabi Las, kaget aku lho. Anu, lha sapa iki? Masa lali karo kaya lho ya jenengmu sapa? Balas sapa? Sapa? Suwaji. Yo, jalur nomor aku kan. Iya. Kan nomor 14. Jadi kok tak jual kan kayak tak teleponnya. Ya, modelan aku ya kok dia nyambung. Terus akhirnya anu, ya ini cerita itu. Aku kok tanggal 17 Rabi Den. Loh. Rabi apa ya? Rabi loro apa telu? Enggak, bojoku dhisik ninggal. Oh. Oleh ndi? Oleh Kebon Rejo jare. Ya pas di Waduk ta ambek Harnomo. Harnomo ya Kebon Rejo. Arep Besomo. So, MC saiki Gila bel-belan kan sing nomor ya nek sing wedok wis wedok apik Bang. Aku sudah bilang, orang ngomong, kok kamu ngomong aku? Kami atur di wis paling rapi, apa saja dari sombong dari PD. di grup tapi anu nomornya sapa ya? Wengi Nomor kami atur di Oh, isih endah Kamu tuh, ya. latenmu marang aku. kami di ini gitu Las. Endah lintang Kata komunikasi ya? kawurian Sejak kami ing nikah, kami wengi nikah. iki isih endah rasa tresnamu marang aku. Isih endah
rasa tresnamu marang aku. Ini sudah sampai di Kebonsari Mojo Agung Jombang Lur.